wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian materi mapel bahasa Jawa. Kalian kula Pangaku Soto Amri SPD. Wonten ing pepanggihan menika kita badhe bahas bab jenis-jenis wayang. Jenis-jenis wayang niku sebenarnya kathah nanging Maguru batasi mawon masing materi wonten ing LKS. Monggo dibuka mawon materi wonten ing LKS bab kalih inggih menika bab wayang. Wonten ing pewayangan menika wonten kalih kitab ingkang dados cepenganipun para dalang anggenipun nyeritakaken wayang. Inggih menika nomor setunggal kitab Ramayana. Kitab Ramayana menika kitab ingkang nyeritakaken cerita Sri Rama. Sri Rama menika kagungan garwa inggih menika Dewi Sinta kang diculik dening Raja Alengka inggih menika Rahwana utawi Dasamuka. Dasa niku sedasa, muka niku rai utawi wajah. Wajahe wonten sebasa. Kang dadekake akhire perang antarane kerajaan Ayodhya lan kerajaan Alengka. Lajeng ingkang kitab nomor kalih inggih menika kitab Mahabharata. Niku nyeritakake perang saudara antarane keluarga Barata. Di keturunan Barata menika wonten kalih inggih menika Pandawa. Pandawa niku gangsal nggih. Puntadewa, Bima, Arjuna, Nakula, Sadewa. Kalian Kurawa ingkang cacahipun niku 100 ingkang dipun pimpin dening Duryudana lan Dursasana. Lajeng mlebet jenis-jenis wayang. Jenis wayang niku sing nomor setunggal inggih menika wayang kulit utawi wayang purwa. Wayang kulit utawi wayang purwa niku didamel saking kulit lembu, maesa utawi sapi. Sumber ceritane nggih menika saking Ramayana lan Mahabharata. Menika dipun cipta dening Sunan Kalijaga kangge dakwah Islam wonten ing tanah Jawa. Lajeng wayang wong. Wayang wong niku wayang kang paragane wong, dadi sedaya niku menungsa. Niki meh sami kalian ketoprak ananging benten nggih. Niki nyeritakake lakon Ramayana lan ugi Mahabharata. Lajeng wayang titi. Wayang titi niku wayang sing asale saking Cina. Wonten kalih ingkang asale saking Cina inggih menika wayang titi lan wayang potehi. Sumber ceritane menika saking cerita Cina nggih. Nek wayang titi niku bentuknya kados wayang kulit. Cerita-cerita Cina niku contone Romeo Juliet Cina inggih menika sampai engtai. Lajeng wayang wahyu. Wayang wahyu niku uga sinebut wayang Bibel utawi wayang Injil. Inggih menika kangge nyiarake agama Islam. Lajeng wayang kancil. Wayang kancil niku wayang kang digawe saking mululang utawi tulang. Lajeng sumber ceritane nggih menika bab cerita si kancil nggih. Lajeng wayang dongeng. Wayang dongeng menika wayang kang digawe saking dluwang utawi kertas kang menika wujude kewan. Dados niki digambar wonten ing kertas lajeng didongengaken. Lajeng wayang doa. Wayang doa niku wayang kreasi anyar. Niki sekabeh wayang kang dadi lakon satria niku ngangge sorban. Dados niki nggih ugi kangge dakwah Islam. Lajeng wayang beber utawi beberan. Beberan niku tegese lembaran. Dados wayang menika dipun gambar wonten ing kulit nggih dados wujude lembaran-lembaran lan didongengaken. Lajeng wayang gedhog. Nek wayang gedhog niku wayang kulit kang sumber ceritane saka cerita ing Jawa. Dados raja-raja Jawa kados Raja Kediri, Singosari, lan liya-liyane. Lajeng wayang klithik utawi krucil niku wayang kang digawe saka kayu. Niki benten kalian wayang golek. Wayang klithik menika bentuke kayu ananging sing tipis-tipis nggih. Niki ceritane nyeritakake Damar Wulan, Minak Jinggo lan cerita-cerita wonten ing jaman Majapahit. Lajeng wayang golek utawi wayang tengul. Niki wayang kang digawe saka kayu lan dikelambeni kaya menungsa. Ceritane kados Untung Suropati lan liya-liyane lan dikenalake dening Sunan Kudus.
Tokoh ingkang terkenal menika tokoh wayangnya Cepop menawi mangertos. Lajeng wayang Madya. Wayang Madya niku wayang kulit kang nyritakake Parikesit saturunane utawi keturunan terakhir saking Pandawa diciptakake dening Mangkunegara Sekawan. Cerita kang terkenal inggih menika cerita Angling Darma. Lajeng wayang Potehi, menawi wayang Potehi niku wayang kulit kang awujud boneka cilik-cilik. Iki wujudnya sami kalian wayang golek ananging wujudipun tokoh-tokoh Cina nggih lan ceritane nggih Cina. Lajeng wayang Sadat, menawi wayang Sadat niku wayang kang nyritakake lakone agama Islam. Contohnya kados Wali Songo lan dakwah-dakwah penyebaran Islam wonten ing Jawa. Lajeng wayang suluh niku wayang kangge penyuluhan. Niki biasanya kangge nyritakake sejarah penyuluhan, contohnya nggih mungkin program KB, pendidikan lan liya-liyane jaman riyin nggih. Lajeng wayang suket niki wayang kang digawe saka suket nggih. Iki biasanya kanggo pitutur lan kritik. Pitutur niku nasihat, menawi kritik biasanya kangge kritik pemerintah. Lajeng wayang menak. Wayang menak niku wayang kang digawe saka kayu kang digawe persis wong. Ceritane yaiku bab dakwah Islam. Lajeng ingkang terakhir mboten saged kula lebetaken inggih menika wayang Jemblung. Nah, wayang Jemblung niku wayang asli daerah Banyumas Cilacap lan sekitare. Menika kados tiyang dongeng dados dalang nggih dados paragane, nggih dados pengiring lagune lan sedaya kupurampene niku sedaya dados saking dalang sedaya. Nggih menika materi kangge jenis-jenis wayang nggih. Kangge materi salajengipun minggu ngajeng kita badhe bahas cerita wayang Bima Bungkus. Bima Bungkus menika sejarah laire Bima utawi Werkudara menawi mangertos. Mugi-mugi kita saged pepanggihan malih wonten ing minggu ngajeng wonten ing channel menika. Mekaten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.